Sasana Jaya Kertabumi Blora Mustika Rahayu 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 Sagung Dumadi Amit pasang Paliwatapi ilo-ilo tinebihna saking Tulah Sari tinebihna saking sikudenaning Sang Hyang Maha Kawasa nuwun kula nuwun sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian pagelaran Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya ingkang mijil saking Desa Tempuran Kecamatan Blora Kota Kabupaten Blora Mustika ingkang dipun pangarsani dening pepunden kita Bapak Pandi Sokabiyantu Nyonya Yesika purwakaning pagelaran arupi tari budaya Srimpi ingkang sampun dipun ayati Seniwati Ayu saking keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya Binarung Ungling Gongso Kiai Gajah Seto saha pangrawit Mustika Laras ingkang dipun golowendah dening Ki Anom Santo ugi pangli ing Surawati Ibu Satun mugi-mugi saged damel renaning penggalih andika sayaning para lenggah kakung miwah putri ingkang satuhu luhuring budi wonten ing dalu menika keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya badhe methik setunggaling cariyos sejarah Keraton Medang kanthi lampahan Prahara Segara Kidul dawah perangan pengkhianatan Joko Wanengpati atekan sepisan nggambaraken wontening Segara Kidul Raden Wisangjiwa katindaken dening Bagus Harminto Durgandini dipunayai dening Niken Ayu Dian Nitami gambaraken wonten ing Kraton Medang Prabu Erlangga dipun sarirani dening Raka Mas Semit Wibisana Patih Narotama dipun tindakaken dening Raka Mas Bati Senopati Joko Wanengpati pinangka petelenging cariyos dipun ayahi dening Bapak Amin Wijaya
Mirah dipun sarirani dening Niken Ayu Sundari. Sagopo katindakan dening Bapak Kabul Budiono. Adegan candhaipun gambaraken wonten ing Kabupaten Selo Matangkep. Adipati Jayawasesa dipunasta dening Bapak Suyoto. Garwa dipunayati dening Ibu Murtini. Patih Jayapati katindaken dening Bapak Sukarsan. Setya Kumala katindaken dening Niken Ayu Wati Wulandari. Nara Lugita katindaken dening Ibu Yayu. Adegan candhaipun gambaraken wonten ing Guwa Lorok. Nyai Bargawa katindaken dening Ibu Parmini. Puja dipun sarirani dening Bagus Jamin. Kartika Sari katindakan dening Niken Ayu Ramini. Wonten ing madyaning ratri lumaksitaning cariyos prahara segara kidul panjenengan badhe kalibur pelawak-pelawak saking keluarga ageng Ketoprak Mustika Budaya. Nggih Cak Buntung, Cak Jarot, Cak Kemot kabiyantu ban kita Tomblo. Sayaning para lenggah kakung miwah putri mekaten laksitaning dedabukan ing dalu menika. Monggo sami dipun pirsani kados pundi babaripun cariyos sejarah Kraton Medang Prahara Segara Kidul. Sugeng hamirsani kanthi sesanti sapa culika wahyuning bakal sirna nuwun kula nuwun.
ning Simulya. Cetha lamun kowe iki ngganggu gawe lawan aku Wisang Jiwa. Pangapuntenipun lamun kula menika ngganggu gawe. Anggenipun panjenengan menika mapan wonten ing Segara Kidul menika. Nang sedaya menika, Nyai Guru. Namung kula menika kepengin pinanggih lawan panjenengan ta. Sakwise sliramu kuwi pinanggih lawan aku. Duweni karep apa? Ingkang dados pikajengan kula. Kula kepengin dados tiyang gadhok. Kula ngepenginake saged ndarbeni Aji Kawijayan kang linuwe. Dados boten wonten pawongan ingkang saged ngawonake ananing Wisang Jiwa. Cetane Raden Wisang Jiwa iki kepengin dadi wong sekti. Kang Maha Guru. Yektosipun kados pukat. Nyai Guru. Geng menapa namung cekap mendel kemawon. Kamangka kula menika dados wilitanipun Nyai Guru Durganti. Lamun panjenengan menika saged sabiyantu dumateng Wisang Jiwa pedah kados pundi bingahipun manah Wisang Jiwa dumateng panjenengan. Raden Wisang Jiwa. Kados Ora sah dadak pasmelan. Yen sliramu kepengin dadi wong sekti kang mambu. Mergo apa? Kabeh mau bakal kelakon, Raden. saged kelampah. Pasti ngasihipun manah sampunipun panjenengan menika saged ngendika ingkang kados ngaten lamun ing bisuke Wisang Jiwa dados tiyang kang jaduk nanging kados pundi marginipun Raden Wisang Jiwa. kados Kepengin dadi wong sekti, kudu ana pitukone tak kan. wonten pitukonipun menapa panjenengan betake Prabeya Mas Picis Rajagana kanggening Nyai Guru Durgantini Mas Picis piyak wis duwe. lajeng menapa Sing tak karepke Wisang Jiwa kuwi kudu lelati marang aku. pripun Kepengin dadi wong sekti to. Syaraté iki gampang. syaratipun menapa Wisang Jiwa kuwi kudu nulani aku tak kandhani. kula nulani sampeyan kula menika putra wirid panjenengan lho apa ana tinane lho jeneng aku duweni gegayuhan kang kaya mengkono kula bloko dumateng panjenengan lho dadi wong jaduk kok kula kedah ngeloni gurune dhewe Dadi kowe wedi dosa to? ya wedi dosa lho takon ana wong talun kene lho sapa wonge sapa mbok takoni dosa mesti dheweke iki wedi Kowe iki wedi karo bojomu kok piye? lho kula niki nek Tak wonten ing kandhani. Surakarta nggih Dosa kuwi nek konangan. Nek ora konangan, kelon karo bojone wong enak ra karuan. ini iki lho ini iki jenenge guru sing bisa kanggo pitutur kanggo putra wite nanging nuwun sewu Nyai menapa ing marginipun lamun kula lados dumateng Nyai Guru Durgantini panjenengan janji badhe maringi Aji Kawijayan kang supayane aku dadi wong jaduk Ratu Durgantini. Panguwasa ana ing
samudra kidul kirat nate ndajani janji. Kontok sak liyane niku mawon ngoten nggih. Kula danani menapa ingkang dados panyunanipun Nyai Guru. Lho kabeh mau ndak kersakake. Kari kowe. Kari Raden Risang Jiwa gelem apa ora? Ora gelem ya ora apa-apa kok, Jeng. Kok ampun kados ngaten lho, Nyai. Nggih. Nggih, kepojok ing kahanan raketang kepiye wae aku ya wis duweni garwa. Nggih, mboten dados menapa kula lados dumateng Nyai Guru. Ngono wae kok angel kok, ya. Jane iki Aja abot. dipaksa lho, ya. Boten dipeksa manah kula menika boten. Nanging piye meneh bot-bote kepengin dadi wong jaduk namung panjenengan ingkang saged maringi aji kawijayan lawan Wisang Jiwa. Nyai, Ora saka sinengan. Waton Raden Risang Jiwa lati marang Ratu Tugati. Jaluke apa bakal tak. menika boten panjenengan boten bejani. Yo, kakitang bapak panjenengan menika minangka kula. Kula pengen sewengi munggah ping 7. Sabune grogok jangan sampeyan ana wae. Kandini kangge ngatonake Wisang Jiwa setya tuhu dumateng panjenengan. Saya lagi lawan Nyai Kandini. Nggih, kula badhe ngatonake tresnaku kan kuwantuk lawan panjenengan. Pancen kaya ngono kuwi sing tak karepke Raden Risang Jiwa. Saben bengi cakrep karo Raden Risang Jiwa. Kekerane wonga kami. Atus Nyai. Ayo nek sliramu kuwi kawang marang orang. Dene uruh kawan barang. Wah. Yak tenane. Wisang Jiwa ngaturake tresnaku kang tumanduk lawan Nyai Guru Ganti. Sak menika namung kula nagih janji kelawan Nyai Guru Ganti. Menapa sarana kanggening
wisang jiwa dados saged yang jaduk ana ing jagat raya menika. Ora nate ndendani janjian. Wes sumangsa marep. Sakwise raden wisang jiwa bulan. Saestu. wisang jiwa. Lho. Nah, apa? Ono benar. Ora ngira bapak pisan. Kowe wis sampun tresna kawan Durgan. Dadi cethane kowe iki gumun nggonmu cedhak ana ing segara kidul kene. Aku duweni sambungan kelawan Nyai Guru Durgandi. Nartam. Apa sing mbok karepake? Kowe cedhak ana ing papan kene. Kowe kudu ngene mawas. Sapa risang jiwa? Risang jiwa karo Darbini garwa. Kowe jeneng apa? Kowe sampun tresna kelawan risang jiwa. Teges kowe rusak pagrayu Durgan. Kowe kondo sing kaya mangkono. Aku ngerti. Mergo srek penggalian. Mergo biyen kowe nate tresna kawan aku, nanging aku babat pisan ra ngrewes marang kowe narep. Mula yen aku kuwi cedhak marang Raden Wisang Jiwa, ciwit-ciwitan, sayang-sayangan, ya. Lho, tambel apa rugi apa kowe? Durgandi. Setitik jroning atiku ora dosa. Aku cemburu karo Wisang Jiwa. Kowe ra sujono. Aku ora sujono. Wong aku ngelingke kawan Durgandini. Enton Wisang Jiwa karo Darbini garwa. Tak jalo. Ojo nganti rusak pagrayu. Stop. Nartama. Wisang Jiwa. Saka gelarmu nggonmu kandha lawan Nyai Guru Durgandi cetane keras seneng lamun aku duweni sambungan kelawan Nyai Durgandi. Ndadekno kawuranmu Nartama arep mulya arep mukti paribasane iki mung gumantung kelawan kowe dhewe ora ana sambungane kelawan kowe. Mulane papan kene lamun kowe iki ngeman kelawan jiwa lan ragamu aja cunduk lawung ngenani perkaraku kelawan Nyai Guru Durgandi. Pancen kapribaden. Iya. Nanging Wisang Jiwa. Aku mesake kan garwamu Setya Kumala. Setya Kumala. Kowe bajinah lan bela sepes kan Durgandi. Umpama kowe. Iya. Umpama karo Setya Kumala ditestani wong liya. Ora urip mesti ora. Ora susah kowe nuturi kelawan Wisang Jiwa. Ning papan kene apa sing mbok arepke? Cetha lamun kowe misahke nggonku sambungan kelawan Nyai Guru Durgandi. Ayo, nek pancen kowe kepengin jandon kelawan Wisang Jiwa, sisan gawe mung aku kowe jajal-jajal kelawan kowe. Wisang Jiwa. Nartama. Wis tak elengke. Kowe ora bisa. Kepaksa. Aku bakal nyingkir ke kawasan. Kakean wus kowe. Ya. Oh, ya. Oh, biar. Ya. Nyai Guru Durgandi jebul kaluwihan panjenengan menika umange kilo-kilo. Sampunipun kula pun tingkes ajeng Jepati kawan Nartama.
panjenengan ngecake aji kawijayan sak kemah piyambakipun kendah. Pedah kados pundi lamun panjenengan melek aji kawijayan dumateng kula. Kula ngepinginake kados dening aji kawijayan iki wau, Kyai. Kabeh kula bakal Sak lampahan. Lajeng aku kuwi dene aji sing kaya mangko. Kono pian wonten piyantel. Menapa piyantel menika ujug? Kula kepinginake mangertos sistem menika. pian mau ora liya mustika kawan. Mustika Kang Abang. Mustika Kang Bang menika panjenengan paringake dhumateng kula. Kula mangertos piyambak katiasanipun Mustika Kang Bang menika sasampunipun panjenengan tampake lawan Narutama. Kula nyuwun monggo pun nulungake Mustika Kang Bang dhumateng. Pengen mustika krawang. Nanging yen sliramu kuwi wis duweni krawang. Apa kowe sagu? Sagunuk Yen sliramu kuwi wis ngagem mustika krawang. Iya ana walake. wonten walakipun. Ayo, Lajeng walakipun Mustika Kang Abang menika napa wujudipun? yen Raden Risanjiwa wis duweni mustika krawang. Aja pisan-pisan kowe iki caket marang wanita. Saya-saya ki karo. Kowe kena caket wanita karuan. Kula ndarbeni Kang Abang nanging kula mboten saged bandhe jinah kelawan wanita liya utawa bojoku dhewe. Ora Lah niku laminipun pirang dinten niki? sakwise kowe duweni mustika krawang. 40 dina kowe ora kena caket marang wanita. Yai Grojogan ini sinaosa abot kang dening sang kula sagai kula tansah mituhu menapa ingkang dados walakipun Mustika Kang Bang Kok saku kita manono astus. Mustika Kang Abang saikine wis ana ing tangan Raden Risanjiwa. Yai Grojogan ini. Sakwise aku caket marang Raden Risanjiwa. Mas, kula saka wengi aku bakal tulis bali ing saku. Rumah gak akan ngomong. Nanging aku wis njaluk saku. Bukan surat. Nyuwun samu pinten niku tawane wong talun. Njaluk saku. Samuku cukup miring. Kandu teko kene iki adoh. Kok krandu kuwi lho. Nggih. Monggo. Raden Risanjiwa. Aku njaluk panggilan. Wis tangan. Lah tamtu aku dadi wong jaduk Semarate. Yo. Aku duweni mungsuh bebuyutan kaliya mung Puja. Puja. Ning papan kene wis kala mangsane kowe kalah saka tanganku. Saya mati saka tanganku.
Rening pusaka Brajaluwuk wis winanci paringi dahar coba pundhutke Kakang. Sinuwun. Ngendi pusaka Brajaluwuk? Pangapunten dalem ingkang Gusti. Sareng pribadi mundhut pusaka Brajaluwuk Arcawisnu. Brajaluwuk Arcawisnu anes Murca. Apa pancen wis kok teliti, Kakang? sampun putriti wonten ing panti pusaka. Kasunyatanipun Brajaluwuk Arcawisnu boten wonten. Mongko Kyai Brajaluwuk Arcawisnu kuwi pengayoman ana ing Kraton Medang. Kakang Narta. Aku yen ana ing Praja Medang kauripan saturune ana wong sendakep nanging awi-awi. Ing tata lair bekti marang negara Medang nanging batine kepengin ngrubuhke Kraton Medang kauripan awit pusaka Brajaluwuk dioncatke saka negara Medang kauripan. Kakang Narta, Sinuwun ora ana loro munggo ing telu sing tumindak mesti sira dhewe. ing mlebet jenengan tumuk dhateng kula ingkang nyinetaken Brajaluwuk Arcawisnu. Sinuwun. Aku ngerti, Kakang. Yen Kakang Narotama kepengin jumeneng ratu ana ing Medang kauripan. Iya kaya ngono. Kabedhelana Jaja kula boten wonten seratanipun. Kula kepengin lenggah wonten ing Medang. Kula sampun trima. Kula sampun mulya. Mengko dados warangka dalem wonten ing Medang. Nek kedhong kae iso dijajaki, Kakang Narta. Nanging yen atine menungso kuwi ora bisa. Sapa sing ngerti? Yen ngono aku getun lan kedurung. Atase aku kuwi darah satriya. Kakang Narotama kuwi wong sudra sempali tak rengkuh tak muktekke ana ing Medang kauripan nanging kaya ngene piwalesmu Kakang. Mula nek pancene Kakang ora tumindak dusta Kyai Brajaluwuk dawuh ingsun dina iki aja sira kepati-pati bali tanpa Kyai Brajaluwuk Arcawisnu.
boten badhe wangsul wonten ing Medan. Kamangka model saged munduraken Kyai Brajalewa Arcawisnu. Pancen bener aku mirah. Kowe lho dan ana jabane. Panti pusaka ing Medan. Apa sejalan Petakon aku. Iki pusaka Brajalewa. Brajalewa Arcawisnu. Pusaka Brajalewa dina iki wis ana ing tanganku. Layak. Sakwise mlebu ana ing panti pusaka. Aku ngerti ku mlibate pawon jebol kowe sing nyidra Brajalewa Arcawisnu. Sakwise kena ngerteni sing nyidra pusaka Brajalewa iki aku Brajalewa Arcawisnu. Ku pepayung ana ing Medan. Mongko Sang Prabu Erlangga wis dawuh nglawan aku. Aku kudu bisa ngundurake Kyai Brajalewa Arcawisnu. Mula kasaka kuwi iki dina Kyai Brajalewa maksud bali ana Medan. pusaka Brajalewa bakal tak wenehi kang kuwi. Yen iki bisa ngalahke aku lho papan. Ojo kongres ini pengarpan data. Ayo, yang papan kita jual kiri. Sawijining bocah wadon wani nyidra bentuah ana ing medang kauripan ingkang wujud pusaka Brajalewa. Aku ngerti mirah. Apa pawon? Mergo kowe nyidra pusaka Brajalewa arep mbok parengake dening Katris Namu Jaka Waning Pati. Pancen Iya apa ora mirah? nganti aku nyolong pusaka Brajalewa. Bot-bote aku ditangisi karo Katris lan Kakang Waning Pati. Gak wene ngerti mirah. Dina iki Katris Namu Jaka Waning Pati wis tumekaning pati. Wis ora ana gunane lamun kowe nyidra pusaka. Yen perlu mirah pusaka Brajalewa gawanen dene wene karo aku. Nggih. Bab jaluk pusaka Brajalewa. Gampang temen-temen. Aku nyidra pusaka Brajalewa iki totoane nyawa. Senajan ning pengarepan iki kondo yen Kakang Waning Pati dina iki kembangane pati. Babar pisan aku ora percaya. Yo, dina iki kudu tanding karo aku. Tanding karo kowe.
aku iki gampang. Nanging sadurunge aku pengen mangerteni. Sopo sak terane kowe? Sawangen aku Mira. Bagon kok pintere koyo ngono. Jebul iki mau sampeyan to Kakang Manupati. Aku mung nodi karo kowe. Sampeyan ki aja dibaleni maneh. Sampeyan ngandhake yen sampeyan mau semakane pati. Ki lho jantung rasane rontok. Tenane kowe tak apusi. Mergo kowe wis kelakoni Indra Pusaka Brajaluwa. Saiki pusaka Brajaluwa singit ana yang omahmu. Yen pancen wis ana kerampungan, mengko kowe tak goleki yang omah. Kaya ngono Kakang. Dinune aku kudu bali luwih dhisik. Iya. Nanging Nanging piye? ya mengko dhisik sadurunge aku bali aku njaluk sangu. Sangu apa, Mira? Aku ora njaluk sangu duit kuwi ora. Jaluk sangu apa, Nduk? Njaluk sangu disayang iki lho. Mah, wis. Piye? Mah. Ora disayang kok muah-muah. Sing jeneng sayang ku diambo keneng pipine didumuk keneng lambene. Kaya ngono. Iya. Mah. Ah, ya ora ana rasane. Piye, Mira? Seneng atimu kowe, Mira. Seneng atiku nanging ana sing meri. Sapa sing meri? Lah iki pipi sing tengen. Heh? Pipimu tengen meri. Pipiku sing tengen meri. Meri anak. Wes, Iki ora jenenge kesempatan dalam kesempitan. wes. Balio. Balio yang disamu. Ya wis Aku balik tak dhisik, munggah Kakang. oleh kadipan dan selamat. Bali Kakang, muah, muah. Para matur Kanjeng Adipati Jayawasis. Saben-saben Jayapati ngadhep Kanjeng Adipati Jayawasis. Mung iki langut lan langut lajeng merkawis menapa dudu Kanjeng. Jayawasis. Iko bopo cekelak semolo. Kaluran. Bopo cekelak semolo. Jauh dalem. Bopo Resi Bargawa. Kasihan. San Siropati Jayapati. Paring pangandika kula. Bopo menawi wonten tungga tungkapipun.
kempalipun sagung para adeg-adegipun negari. Babar pisan kula boten remes dhateng Dika sami. Mila menika nggih, Ger. Kula pun sanget dupi panjenengan kadhep sentananing praja. Wit esuk jengrok nganti meh sak sore bendhe kebasan. Dari medar pangandika menapa ingkang dados pepetengan lamun penggalih. Mila leres nak anggir. Sedaya kala wau sampun dados pangantuan-tuipun sedaya para sapa dalah pininter. Kok ngantos to panjenengan punika kados dening Sungkara ing penggalih. Yen to wonten perkawis mbok inggih bloko kemawon boten usah panjenengan tutup-tutupi nak. Bapa Resi Bargawa saha Dika Bapa Tekelaksamana. Yer Jaya Wasesa nggih. Tuhunipun wonten bab ingkang dados penggalian. Jayapati Paring andika hul. apa wis samekta uga rampen minangka asok rondong pangarep-arep ing Kraton Medang Kawipan. Sedaya dawuh Kanjeng Adipati Prabiya menika sampun samekta. Antun nanggo dawuh timbalan Kanjeng Adipati dinipun bincang menapa. Yen to kaya ngono esuk ngirit sabrgadaring prajurit sowan ngersa dalem Sang Prabu Erlangga ing Medang Kawipan. Diurungaken mawon nggih. Bapa Tekelaksamana kenging menapa kedah dipun ngurungaken. Mongko kula menika salah satunggalipun saka Guri Medang Kawipan. Menawi kula boten enggal sowan wonten Medang Kawipan. Aja kula bekti wonten ngersanipun Prabu Erlangga. Menapa ing mangkinipun kula boten bari nampi pidana. Ngaten nggih saged. Ning upami Dika kelampahan asuk londong pengarep-arep wonten sodal. Sang Prabu Erlangga ing Medang. Dika badhe kedhuwungi tembenipun Kenging menapa kados katen. jalan menapa nggih. Dika niku nuwun sewu nggih. Kados dening tiyang dipun bodhokaken kalih Erlangga. Basan kados linabur lumpur. Dasaripun menapa Bapa Tekelaksamana? Ngaten nggih. Kepareng bloko supa kemawon. Yen kelakon Dika Sengdeku slaminipun kalih Prabu Erlangga. Yang sepuh Dika keng sampun nyuwargi nggih. Sang Prabu Dahana Murti boten badhe jenjem wonten ing alam kelanggengan. Kenging menapa kados ngaten Bapa? Yang sepuh Dika Kakung keng nyedani Prabu Erlangga. Danipun Sudarma kula ingkang ngrenah Prabu Erlangga. Inggih. Bapa Tekelaksamana lan Sirapati Jayapati. Inggih. Aja padha tidha-tidha. Aku wiwit kalungguhan iki kepengin ngudi tuwuh sedane Rama Prabu. Menawi Kanjeng Adipati badhe uji tuwuh sedane Rama panjenengan awit menapa? Anak lan bapak ibarate tetembungane anak iki mikul dhuwur junjung
menika sampun jumbuh boten nrilake sidane Rama panjenengan. Kejawi saking menika nggih. Leres aturipun teng warung Kajayapati. Kejawi saking menika panjenengan sak boten-botenipun kedah muwalaken dhateng panguwasanipun Prabu Erlangga. Sebab niki bener-bener negarane wong tuwa panjenengan. Negari Selo Matangkep semanten negara kang ageng nabi siwengker. Inggih. Kenging menapa kok boten wengker? Menika namung kagem nutupi wengesipun Erlangga sampun ngantos dika pirsa nggih. Kulo dipun iming-imingi pangkat lan derajat. Jumeneng Adipati Kinarya Saka Purwantri Medang Kawipat. Mila bapa ndika seseni. Kukuta jagating Jaya Wasisa. Menawi kula dereng saged nglangga gedhe Prabu Erlangga, tapi laur kula kukut jagat. Bagus nggih. Mangke riyin nak angger Dipati Jaya Wasisa Dipati Senopati. Opor si Bargo. Kula kapireng yen to panjenengan punika badhe ngudi tuwuh bab perkawis sedaning ingkang Rama panjenengan. Leres. Nanging mung sak dapur ngelingaken dhateng panjenengan. Larah lelampahan punika kok ngantos to ingkang Rama panjenengan rang kalian Prabu Erlangga wonten ing Medang. Gegering Kabupaten Medang punika sinten ingkang njalari? Gegering Kabupaten Sumedang punika kegawi saking perang adat. Ing kamangka perang adat punika sampun ditemtokake sinten ingkang ungguling yuda nggih punika ingkang jumeneng panguwasa. Lah nek ngantos panjenengan punika ngudi tuwuh bab perkawis sedaning Kanjeng Rama, napa panjenengan punika mboten menggalihaken sepinten to jembar tebane wonten ing Kabupaten Selo Panangkep? Mung sak mbegaring payung sak rubuhing landhean pinaribasan yen to ditimbang bab perkara kekuwataning perang ana ing Selo Matangkep kuwi kaya dening sulung mlebu geni. Mula saka kuwi nek kok bacutake tan orane ing mengkone malah nambahi sengsaraning kabeh para kawula ana ing Selo Matangkep. Mula saka kuwi diwurungake wae anggonmu bakal ngudi tuwuh. Sampun nggih, Ger. Dika sampun ngantos pituhucapipun utawi aturipun Kakang Simbah. Krana menapa nggih, Ger? Dika menika sampun trep kedah nyentang wirang ngudi pati males ukum sedanipun Keng Rama. Bargawa menika namung tanduranipun tiyang Medang, tanduranipun Patih Narutama ingkang kinin nyawati panjenengan menika moto mitayanipun tiyang Medang. Lajengaken mawon. Mangapunten Kanjeng Dipati Jaya Wasisa. Mila leres ibarating sandining ana ing kraton Medang kuwi ora ana liya ya mung Bargawa. Nanging Bargawa ki
nggalihake marang kawulane amrih prayogane merga apa Sela Matangkep kuwi andhan ana ing kraton Medang. Ing mengkone yen to wis kelakon perang gedhe apa ora ngeman to Nger, akeh pangorbanan, akeh bayi padha nangis merga ditinggal bapakne padha mati kegawa saka perang, akeh rondo-rondo sing ora duwe bojo ya merga kegawa saka perang. Nyuwun sewu. Negara wonten ing Sela Matangkep. Saderenge Sela Matangkep nika negari keng kencar-kencar kok nggih. Saderengipun wengker Dahono Mulat niku negara keng ageng nggih. Dipun lebat malih panguwasa tunggal keng ageng nggih. Pangapunten Angger, sing teges ngrebut kuwi ora. Ning kabeh mau piturut lelakon sing dak ngerteni ya amarga Prabu Erlangga kuwi gemi marang salah sawijining ratu utawa panguwasa ana ing tanah Jawa sapa kang gawe kulit ya kuwi diwastani gawe sukertane negara. Opo cekelat semolo jauh dalem dan Silopati Jayapati. Inggih, Kul. Kudu kasembatan ciptaning atiku. Mula saka kuwi sabda pangandikaku. Marang sapa kawula ing Sela Matangkep. Kang ora ngobyongi marang ciptaning atiku. Kena ninggalake Kabupaten Sela Matangkep. Saiki uga Kula mboten sarujuk. Kula ngertos isen-isening batos panjenengan Nak Angger Jaya Wasesa. Leresipun panjenengan punika mboten remen wontenipun dhateng Resi Bargawa. Satemah katundung saka ing Pendopo Kabupaten Sela Matangkep. Ya. Umpama tanpa kawan Resi Bargawa Sela Matangkep dan oraning bakal ora anemaing katentreman, Ger. Piyambakipun amrat dhateng Prabu Erlangga. Cethuk menawi piyambakipun tanduranipun tiyang-tiyang Medang kauripan. Terus nggih. Patih Jayapati. Nggih. Ndak ambali. Siagake kabeh para prajurit. Minangka kanggo kekuatan ing Sela Matangkep. Mila saking menika Angger Jaya Wasesa wiwit kalenggan menika kula lajengaken kula bari ngudi tuwuh sedanipun Sudarma kula. Kula sarujuk sanget Langgang Suwan Adipati Jaya Wasesa. Langgang Suwan Kanjeng Adipati Jaya Wasesa. Saka wanan pati wene. Sugih kendel bondoan. Aku ngerti yen to kuwi gegeduke wong Medang kauripan, kowe anteke Prabu Erlangga. Kuwi wani munggah ing Pendopo Sela Matangkep kanthi kaijenan arep sura nyawa. Kanjeng Adipati Jaya Wasesa. Panjenengan ampun kladokake kejron ing pangrasa menawi kula minggah wonten ing Kadipaten Sela Matangkep menika ndamel karinggihan Sela Matangkep damel geger wonten ing Kadipaten Sela Matangkep menika mboten Kanjeng Adipati Jaya Wasesa. Dene ora Namung kula kepengin
Sapa kuton dateng panjenengan Kanjeng Adipati? Apa kuton? Apa dasarmu, Panembah? Awit kula mboten nrimakaken nalika semanten leluhur kula kalebet tiyang sepuh kula sedanipun dipun krenah tiang-tiang saking Medang kauripan kalebet Prabu Erlangga. Nuwun sewu Kanjeng Adipati Jaya Wasis. Jayapati, Panjenengan ampun pitados tembunge Waning Pati manis kang anuhara. Awit piyambakipun blegeduke Senopati Medang kauripan. Tak ibaratke dipuk iwak oto nganti butek kayune nanging kena iwake tuladhane Senopati Waning Pati. Nuwun sewu. Bapak, Cektelak Sampun gampil anggenipun pitados kalih Senopati Medang si Kuda Waning Pati. Tentu piyambakipun badhe nganti pasukan monggo nuwun sewu nggih. Kekuatan wonten Medang namung wonten pusaka kalih Arca Wisnu antawisipun Kyai Brojo Luwuk. Yen pancen Waning Pati saged mujudaken wonten asta panjenengan gampil ngrubuhke panguwasa Medang. Adipati, Kula Kanjeng rasisan dak ambali kaya ngono dawuh Bapak Cektelak Samala. Apa kira-kira kowe saged mujudake Brojo Luwuk Arcawisnu? menawi ngaten badhe kula buktekake. Kula cidra pusaka Brojo. Nangis Waning Srewati, Oh, inggih kula. wirid sabrigadaning prajurit. Cekelen Prabu Erlangga, sereten menyang Kabupaten Menika jauh nyuwun tambahi pangestu. Bapak Cektelak Samala. Saderengipun kelambah Prabu Erlangga Sangga Gedhe. Monggo sawetawis sami-sami memuhun dhateng kangwasipun Gusti. Wonten kami lampah Saya wasis kowe wong kemplung. Kowe wong bodoh. Senopati Medang